Ayo. Kicau. Kicau mania. Kicau mania. Wey. Yo. Gaspol. Wey. Lah nyapa sirahmu kok mbok cepot ngono kuwi lho? Gayane peh cedhak omah kowe nggarap kancane. Mbok eling kowe ku. Lah iya, eling apa, Be? Kowe ning isor aku ning dhuwur iku saling bekerja sama. Saling melengkapi. Nah, aja pek menangmu dhewe, mangsamu kaya ku pinter-pinter dhewe kaya iso kondang, iso ngendang-ngendang dhewe. bangga kowe nderekne Pak Minto, bangga kowe. Lho, dampot dhewe kowe. Kowe dinyek, Be. Rumangsane Paling isamu ngendang ya mung ngono kuwi tok lho ya ora, Be. paling isane mek ngono tok serampat tok. Alah, paling kuwi tok. Warahno kowe, Be. Pak Bambang tuku gedang. Iso, Be. Loh, dampot dhewe. Jam 4 kluget-kluget. Loh. Pisan kas nek kowe iso bojone dalang PN. Lho. Apa bojone dalange mbok korbanke kowe? Bojomu geni ya kok Iki bojone jelas wong boten sakit Pak, tawake. tenang boten Nek sakit iki gak iso ya, Be ya. Iki boten sakit. Dijamin iki, Sak Pak. dumuk bathuk senyari bumi. Hah? Siji anake dilarani bojone dijarak. Rawe-rawe rantas malang-malang putung sedumuk bawuk senyali bumi. Sedumuk bathuk senyari bumi kaya ngendikane Pak Minto. Lah ya ku ya ana bathuke. Lah ya ngono. Nek iki gak mungkin iso kowe. Pak Bambang potong rambut. Bambang potong Rambut. rambutnya gawe kuwi. Oh rumangsane. Kaya pinter-pinter kowe aja sep nyepelekke TB lho. Wah, bawa. Wis awake mireng ya ora. Mate. Iya iki. Ya yo iki. Lah yo iki. Sapa bejeng Sinten Pak? Jenenge Pak? Kok to, Pak? Oh alah Gus. Sorry ya, Pak, bawa. Trek kowe ya ireng tenan nek, Pak. Gus, Agus, ape nyepelekno TB kowe. Nyepelekno aku kowe. Aku nek TB bengi mbok sepelekno aku sing ora trima. Aku ya ora trima. Sebagai partner kerjanipun TB wis kaya sedulur, Dik. Iya, Pak ya. Iya, Mas awake dhewe pedhot nyambung ya. Iya. Iya, ora apa-apa wong jeneng kancan nggih ngoten niku wong bojo iso pisah ya, Pak. Iya. Nyuwun sewu. Pisah sawetara merupakan bumbu ibaratnya wong masak. Betul. Kowe nek TB bengi mbok sepelekno aku sing ora trima. Kowe eling ora, Le? Gus, eling ora kowe, Gus? Eling ora kowe? Kowe bojomu ora duwe beras, ora duwe duwe, anakmu ora duwe sepatu. Sapa sing nukokno, Le? Sapa sing nukokno? Nek ora kowe ya, Be. Gak i. Gak lagi ku. Gak lagi muni yo iki lho. Tanggapan pisane cangkemmu remuk. Lah aku iki ngewangi awakmu. Yo, nek ora kowe. TB disepelekno aku sing ora trima. Betul. Tenonge dilumake ya, Mas. Ngomongnya dikenahne. Seriwuning mustika tuban. Nek ora penting rasa weanan. Sarip tambah asa. Dadi wong urip jok gawe gelo. Ayo. Ponggok sumber asri, Mas. Alah sogok-sogok ala keri-keri. Apa kok keri-keri. Nang Pak, Pak. Ya. Kok nyepelekke karo kowe modele. Kowe bengi iki nderekke belionya Pak Dalang kondang laris yo ora, Be. Betul. Ora tau prei kok mirang-mirangne dagelan sing ndase gundul ngene iki. Ra ngoten to, Pak? Enggak ki. Lho. Lah kowe kan duduk rombonganku. Lho. Jare kaya anake dhewe, Pak. Kula. Sapa sing ngomong? Kali Lah aku duwe anak kaya ngono ki. Aku jare Ibu Srini iki aku kaya Mas Tatit. Enggak. Engko kowe kaya cok bakal. Bi omongno bi ora Nek trima. kowe dadi putrane Pak Minto iku ora pas. Lah apa? Sing pas iki kula Pak nggih. Nek niku Tatit kula Titit. Ya, heeh. Pas Pak nggih. Pas. Nah, iki lho. Lah ya wis. Lujeng dalu Pak. Kuwi lujeng dalu. Alhamdulillah saged sowan tenggene Ponggok, Desa Mas. Ponggok. Ponggok. Wah, iki tenan kok wis luar biasa piyai Ponggok saya panjenenganipun Mbah Lurah. Mbah Mondot Heeh. kalih kula niku petepang dangu Oh. menjadi lurah Ponggok satu periode sampun haji. Dadi jenengan karo Mbah Lurah kuwi wis tepung sawut. Halah sampun kanca TikTok. Ya, Oh, heeh. Pak Haji Supomo kuwi ya. Nah, tenan. Pak Haji Supono tur wis munggah haji. leres Mas. Cara bar munggah kaji mulai ning gone Blitar jenenge ora dadi Haji Supono. Lah Haji sapa, Mas? Sing bener Haji Bisri. Lho,
Kok iso kaji bisri kuwi, Mas? Dadi kaji mergo bise oleh entuk rejeki juragan bis. Kuwi ngerti karo Mbah Pono ki ngerti. Napa, Pak? Kuwi kanca SMA Kodiai kanca sak kelas. Pun ngertos. Paling belis yo Mbah Pono. Ora tau mlebu. Niku kan sukses butuh proses kaya panjenengan. Betul, Nek ha-ha. sakmenika rak sampun munggah haji. Wis saiki mung gaji, wis Kula jenenge mungkur. kaji bisri. Haji Bisri. Mergo le nyewakne bis dadi rezeki nggo Entuk munggah. rejeki Munggah haji. Iya. Iki Pak Dalang rencana wong kanca SMA bareng sok ben ya ape munggah haji. Jenenge kaji sapa? Ora kaji Minto Darsono, Tapi kaji kaji sokeh. apa kuwi? Mergo duwite sing nyokong wong akeh, duit tanggapan nggo munggah haji. Ra nggih ngoten to, Pak? Mbuh. Lho, Lah ra mungkin, ra mungkin. lho kok ora mungkin lho. Mesti disokong wong akeh dhuwit tanggapan, wong Lah- bengkok wae digadekne apa. Iki Mergo sing bener iki lho. Nah, gitu. Ha. lho kok sampean bener iku ora perkara digadekno ya Bedi sela-sela kesibukanipun Pak Minto Darsono. Beliau adalah seorang dalang kondang, ora kok bergarap. Betul, kuwi lho sing bener ya iki. Lho. Dadi tanah bengkok iki ora tak garap dhewe, tak garapke wong Wong liya. daripada nganggur rak ngoten to, Pak. Iya. Apa iki digarapno nek gak kober? Apa wae digarapne? Digarapne. Lah iku Oh, dangkrongamu. Peh apa-apa digarapke bojar digarapke wong ngono. lah nganggur apa ora iki? Pacul raimu kene kok. Nganggur mboten? Nganggur. Lah iya garapne. Saiki nganggur sesuk ora. Wah, bengi tok ora apa-apa. Hah? Kowe iki aja ngawur iki. Mboten, mboten. Iki ibu mergo di sela-sela kesibukane panjenenganipun ndak iso garap, dikon garap wargane sing ora duwe garapan. Ponggok luar biasa, Pak. Betul, heeh. Wah, Pak Pono, Pak Mondot, Wilujeng Dalu. Langkonan. Lah ya dagelan iki nek ngangge apa iki ageman utawi ngangge iki dikompletke. Ngopo? Apa? Wakeh. Hah? Ya. Timbang sirahe masuk angin. Lah nggih, Pak Supono, kula kalih piantun mriki mun ra ditepang, Pak. Mm-mm. Nggih. Wah, Ponggok itu hebat. Leres. Desa yang hitungannya sukses. Wah, tenan ra kena diomong karo piyai kene kok. Terdiri dari 4 dusun, Heeh. RW-ne 8, RT-ne swidak papat, Betul. jumlah penduduknya 14.189, rondone 673. Sik to, sik to. Kuwi Apal kok. kaya petugas statistik lho. Kula niki saking kerepe teng mriki, Pak. Sobo rene. Nggih. Sapa ya sapa nek kowe ngapalne desa RT RW aku percaya nggih Pak nggih Mm-mm. ora natoni ati ning liyan tapi nek kowe ngomongke rondo aku karo Pak Minto sing Sing ora ora trimo. trimo. Lah nyapa? Mergo rondo kae wis ora ndek apa-apa ya Mas. Aja mbok dak sia nek mbok dak sia atine gelo nek kowe wis ora trimo dititipne ning bale desa. Ben dipangan kami tuwa. Kami tuwa sapa? Kami tuwa Agung. Lho. Kowe iki kok ngawur. Pada malam hari ini acaranipun Pak Minto Bersih desa sedekah bumi Leres. memetri desa. leres menika ngresiki jiwa lan raganipun supados tinebena saking Sukerto, cinaketna saking rejeki, cikal bakal wonten mriki rak ngoten to Pak nggih. Ya, Ngopo kok nangis? Ora usah ndereke Pak. Nangis. Wong detekan rene iki kon menghibur ora adol tangis. Kula niku mboten perkara menghibur. Lah ngopo? Kula teng mriki ku seneng sing kebacut siji, Pak. Lah Ngopo? ngopo? Masa blangkon dikai fresker. Iki kanca-kanca iki ngerti nek Wah, ke ramum dia. Lah iki ngerti kanca-kanca nek ndasmu iki masuk angin kok ya Pak Ah, ya. iya, Iki kok. ah. Mula didongakne Pak Minto, Piyai Ponggok menika alhamdulillah luar biasa nggih Pak nggih. Betul. Tuku kathok ning pasar Kediri. Mm-mm. Sedaya warga Ponggok muga-muga dipun paringi rejeki amin Allahumma. Amin. Nah, tuku celana ning pasar Sengat muga-muga Pak Minto diparingi sehat amin Allahumma. Amin. Nah, ngono kuwi lho ben ndongakne be kuwi. Ana ayat ning dhuwur genteng. Lho apa kuwi? Pak Mondot kula rokoke dereng. Lah ya. Kowe kok mirang-mirangke arep ngisin-ngisinke karo Pak Lurah iki lho. Lah ya. Rokok sudah terpenuhi, daharan apa mawon sudah tercukupi to Pak nggih. Heeh. Ana apa? Kowe mau ndonga gawe Pantun. dongamu piye? Aku ya mesti to Mas tuku kathok ning Kediri. Warga Ponggok muga-muga diparingi rejeki. Ngene. Nyuwun sewu Pak Minto ngaten iki bener napa salah? Ya bener. Sing ngomong bener sih. Purwokandine cetha. Ketuku kathok ning Kediri Heeh. warga Ponggok
akeh Rezeki. rezeki. Donga nggawe pantun bener. Ya. Sing ngomong donga nggawe pantun bener niku sinten? Napa enten para kiai alim ulama ngongkon ning santrine, "Le, kowe somben nek donga nggawe pantun." Enten mboten? Lho, Walaupun ndak ada tapi Gusti Allah ki maha tahu. oh maha dadi ngerti. sah. Sah. Lah nek ngono imam teng masjid napa mboten bingung nek sah? Lah nyapa bingung. Lah mimpin salat Allahu Akbar. Budal sekolah ngombe es krim. Bismillahirrahmanirrahim. Main dadu tengah alas kul a'udzu birobbinas. Iki salat bare jam piro? Nek ngono ki ndak umum kuwi. Lah nggih. Dadi ora perlu donga nggih pantun niku mboten Terus penting. lek karepmu Sing penting niku bloko suta, penonton paham, malaikat nyatete ora bingung. Lho, Lah ki lho pangkatmu apa kok ngandani malaikat lho iki? ngisore malaikat Nuri Mudin, Dadi apa kowe iki? ketua MBG. Lho. Kok ketua MBG? Iki ya kowe iki ndongakne ditimbali karo Kyai Ponggok kene. Hah. Wabil khususan sedaya perangkat langkung-langkung panjenenganipun Baji Supomo dipun paringi sehat walafiat. Amin. Warganipun muga-muga ya diparingi sehat. Sing petani tandurane dadi, sing duwe anak muga-muga lulus pinter, cita-citane kasembadan. Amin ya robbal alamin niku Pak sing penting. Saya penjenenganipun Pak Lurah Supomo ngapuntene lho Pak. Supono. Supono menika piyai sing hebat. ya. Sebabnya napa? Satu periode pembangunan sudah jelas terbukti nek ora Pak Supono ora mungkin Mas. Mesti to Mas. Sebabnya apa Pak Supono kok hebat nika? Sebabnya apa? Sebabnya tirakate wong tua kelakon kasembadan. Contone wis ana. Pak Minto dalang hebat, dalang kondang. Iki mergo bapak-bapake mbah-mbah iki tirakat. Nurun Pak Minto terus nurun Mas Tatit. Dalangane ya becik ya apik lho. Wong Ya. mergo saka Dadi tirak nasab ibaratnya kaya pitik kuwi mesti turun-turun sing apik. leres Pak. Hmm. Mergo saka tirakate wong Wong tuwa. Iya. apik. Bapak kula nggih ngaten Pak. Lah ngopo? Kula iso kaya ngene iki mergo tirakate bapak kula. Lho, Tirakate piye Lho, coba? bapak kula niku tirakat topo pendem ket 2015 ngantos saniki durung balik, Pak. Pakmu sapa to, Be? Sandirana. Kae iki mati, Be. Mati mbahmu topo pendem. Aku lho melu mendem. Lho, Iku jenenge mati ya, Truk wis ditulis ning gone koran ya, Pak. Ha-ha. Pakmu iki mati. lho mati to? Mati. Lah kok ora telepon? Lah kok apa gelem ngancani rono? Moh. Kowe iki kok ngawur. Kowe ngerti lah sebabnya Pak supaya kok hebat. Seorang pemimpin itu harus jelas piye carane mendirikan desa supaya desane aman. Betul. Lho iki lho. Kaya bengi iki Mas. Nyapa? Bengi iki Pak Minto iki sebagai pemimpin wayang pagelaran malam hari. Ha-ha. Kuwi ora enteng sanggane dadi pemimpin aja gampang maido karo pemimpin, Pak. Kuwi lho, kuwi dirungokke. Wong pemimpin ki tanggung jawab lahir Batin. batin. Duweni kewajiban piye carane ben apa sing dipimpin ki bisa sesuai karo ngene. Lah, leres kaya ngendikane Pak Dalang mau dadi dalang niku abot nggih Lho, mboten Pak. dirungokke dalang ki abot. Aja mbok paido aja kur-kur dadi dalang kuwi. Tanggung jawabnya luar biasa. Apa? Dalang kuwi apa? Abot. Sing ngomong abot sapa? Aku Wong kowe ra dalang ngono kok ngeyel. Nyuwun sewu, Pak. Dalang niku abot napa enteng? Ya jelasnya abot wong duweni tanggung jawab sak rombongan. Abot napa enteng? Abot. Lah nek abot nyapa bengi tanggapan. Nek abot niku diselehno, nek enteng dilakoni. Napa jenengan nate entuk telepon saka Balurah Ponggok. Heeh. Pak Minto tanggal 11 Mei main teng Ponggok. Wah, ngapunten, Mbah. Abot, Mbah dalang niku. Abot dalam arti tanggung jawabnya piye dimen dalam situasi menyajikan pagelaran iki bisa sukses. Napa nih? Ben sukses tanggung jawabnya piye lek nata rombongan. Niku tanggung jawab bersama, ora tanggung jawab dalang tok. BBTB. Lek sik to, lek tanggung jawab bersama lek kabeh ki engko mimpin malah ora dadi, mula sing mimpin dalang. Mungkin abote teng pundi? Abote ya nggawa prabot semene kae. Lah, bener gawa gamelan ya ora. Heeh. Gawa kelir, gawa son tur dalang kuwi ragate ora sithik. Apa meneh gamelan son apa ki pesinden Gawa Waranggono, perangkat. gawa perangkat minimal bis. Nyuwun sewu. truk, ya apa ora. Ah. Gawa perangkat. Teng mriki jenengan teko usung-usung debek mboten? Ora. Lah ya enteng wong teko tek rokokan ngopi tek dok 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 40 yuta. Oh, 50 yuta. Abot apa enteng? Ya bangga abot. BTB. Sik saiki aku ganti tak tekon. Nggih. Iki sampean ngandhake dalang ki abot apa enteng. Lek saka kuabot, lek dene saka kowe ndak abot nyumanggake. Ning aku tak genti takon. Pripun? Dalang karo dagelan ki abot ndi? Abot dagelan. Abote ning endi? Dagelan ngadeg. Ngadeg
madeg kono membagi waktu dalang sedina sewengi madhep debok tok. Lah Enteng Jadi apa, abot Bok? dagelan. Abot dagelan. Terus kowe rene iki nggawa apa? Kula nggawa ayo kowe ora nggo apa-apa, mik nyilah Pak Minto, ya apa ora? Mike nyilih. Yo, panggung nyilih Pak Ya. Minto. Ayo, aku ngewangi iki yo, ngewangi Ha, kowe. ya. Sementara bola mlah Ya, ayo ha. iki lho. Kowe Coba. ngerti ora? Kowe Dalang iki. Mike nyilih. Nyilih. nggih. Pengen nembang nyilih rombongan Sekar Gadung. Yo. Betul. Nek panjenengan kowe rumangsa abot engko tak suwun kowe nembang aja ngangge iringan, nembang nganggo cangkemmu dhewe. Sewengi ya bosok nek cangkemku. Salamu ngawur Pak Minto ki ragate ora sithik lho Mas, kudu duwe bis, kudu duwe truk mergo dienggo ngangkut ini. Truk apa? Truk ning omah bosok ambrol mesine lho. Ngono kok duwe truk apa iki lho truke bosok ning omah. Jebol mesine kok duwe truk apa? Pancen digawe ngono kuwi ngesakne kanca-kanca sing duwe armada ora duwe muatan nggih mboten Lho Pak. rungokno wong toleransi iki ngene iki. Tapi nek bis lho, Bis apa? AC-ne Mas. Bise didol ngono kok. Nggih Pak. Kowe ora krungu, bisa didol dituku lurah bringen saiki digodhong-odhong. Ayo ora, ayo. Alah ngono kok aku jarene abot. Lho, kowe iki aja ngawur lho, bedalang ki melek sewengi lho, nggih mboten Pak. Melek sewengi ta jenengan? Nek ra melek suwengi piye dalang coba. Melek sewengi. Ya apa? Dalang kuwi melek sewengi. Lah rumangsamu yoga sebenarnya turu kabeh apa piye iki ya melek. Mikir sanggit ngetokne swara piye carane iki iringan bengi iki gen ketok apik. Mikir sanggit, Mikir iringan. mikir iringan. Mikir tanggapan. Nggih, Pak. Ya jelas to. Saged mboten? Iso apa? Iso apa ora? Mikir sanggit, mikir Ya iringan. iso to. Enteng. Lah kok enteng? Nek gak iso niku abot. Kok ngeyel jenengan niku. Wis Pak Minto, aku wis gak melu-melu be. Bengi iki lho be, nyuwun sewu lho Pak Apa? Minto. Bengi iki kowe ning panggunge Pak Minto, bengi iki sing ngejak kowe Pak Minto. Nah. Nek kowe ora bayaran, aku moh pokoke be. Apa urusane bayaran? Lho, lah kowe sing bayari sapa nek ora Pak Minto? Sorry. Sing bayari aku Pak Supono. Pak Minto kuwi perantara. Ibaratnya tuku mobil, Pak Minto kuwi maklar mobil. Blantik. Pak Supono ora ngerti apa-apa. Pak Supono pasrah ning panitia. Nggih. Panitia sore mau wis dirunasi sing nggawa dhuwit saiki aku. Sorry, sing nggawa duit Bu Srini. Ketok busuk Ayo. Sampeyan ora ngerti apa-apa tanggapan jope pira ya ora ngerti, tanggal pira ya ora ngerti, sing ngurusi Bu Srini. Kowe ngerti apa Napa? sebabnya aku kok tanggapan ndak ngerti? Sebabnya apa? Aku lek sing nanggap lurah aku bingung ra iso peto kok gelek ngenyang mesti kaya brambang kok. Lah sing tak duper ya bojoku. Kowe jenenge wanita karir yang sukses membantu seorang suami. Laki-laki harus butuh bantuan seorang istri. Lah nyapa lho? Kowe nyuwun sewu Pak Minto iki yes entuk Bu Srini iki wis pas Mas. Pas sing Cara piye? apa iki botol ketemu tutupe. Nah, kuwi lho. Seimbang. Sing ora pas ki awakmu, kowe rabi karo bojomu iki ora pas. Ngenyek bojoku elek-eleke titele SPD MMD. Apa wi? Sarjana pendidikan magister manajemen. Iso ngomong sapa tak tapuk. SPD MMD nu kuwi Mas. Sekolah pedodel mergo meteng dhisik. Aku pacaran 2 wulan, bojoku meteng 3 wulan. Bangga, ngono iki bangga. Bangga lho. Lah kok Duh, nyuwun sewu. wong iki kudune lek dadi wong tuwa didik anak piye carane anak sekolah sukses. Iki kleru. Aja kena gangguan di tengah jalan. Nyuwun sewu. Lek ngantek anak meteng sakjroning dalan kuwi mirangke wong tuwa. Jenengan di anak tadet lanang. Heeh. Upama rabi karo wong wedok dilalah sing wedok ki rasa ngekeki keturunan. Sampean tiwas resepsi ngentekno atusan yuta, gelo napa mboten? Lho. Gelo. Mulane dijajal sik iso ngekeki anak apa ora? Bener Nek Pak iso, niki. rabi. Soale modele Nek ra iso tuku. soale modele TB niki ngeten Pak sakniki. Ning Gresik tuku serabi, dijajal dhisik lagi dirabi. Lah niku. Mulane anakmu ija ya wedok ya Be ya. Wedok. Tak jajale engko ya. Tak tapuk lambemu kowe. Iya to iki. Kok iso jajal anake wong? Lho, jare maneh Gresik tuku apa? Tuku serabi. Jajah sik. Anakku paut mosok mbok jajal. Ayo mau jajal kene sinden ono lho. Lah iya. Kowe dadi dalang ki ora kur-kur lho Mas. Dadi dalang ki abot, dadi pemimpin ki Nyuwun abot. sewu niki kula benerke, Pak. Heeh. Dalang niku enteng. Yang abot niku napa prosesnya untuk menjadi seorang dalang. Heeh. Mergo kudu ngerti wayang, ngerti gendeng, ngerti cerita, laras sanggit Iya. karo duwe kemampuan untuk memimpin anak buah. Leres apa mboten? Ya. Nek wis dadi lagi enteng. Lah iya, mula dadi pemimpin kaya Pak Minto iki cara pewayangan nyuwun sewu lho Pak. Kula kok nggurani panjenengan menika mboten.
Pak Minto iki cara dadi dalang sebagai seorang pemimpin kuwi padha karo Punakawan. Sapa? Gambarke wayang iki padha karo tokoh Semar. Poso Semar. Pak iya Pak Lurah, Pak Minto iki padha karo tokoh Semar abot, kudu iso mimpin Pandhawa, kudu iso mimpin Punakawan. Ora bedak-bedake wong cilik, ora bedak-bedakne wong sugih. Ra ngoten to, Pak? Ya, Nah, heeh. ki Punakawan sing abot dhewe sinten to, Pak? Semar. Semar to sing tuwek dhewe. Kok iso? Mergo nggo Semar ki takon-takokan. diarani Ponokawan pamong luhur kuwi duweni kewajiban momong satriya tama. Gila. Lagi tak lem sithik wis diledek. Kok dilecek Punakawan sing ngabot dhewe niku mboten Semar, Lah Pak. sapa? Bagong. Lah kok Bagong? Bagong Riwariwi Tulungagung Surabaya, Blitar Surabaya. Kuwi Jakarta. Bagong ki bis ndeng. Jenenge bis napa? Bagong. Apa eneng bis Semar? Abot Bagong iki kok ngeyel. Wis nembang. Lah, nggih. Wis ora kecekel ki kok. Lah yo cah kocok iki, Pak. Wong pancen iki mantan kondektur kok, Wong Pak. ngomongke wayang kok Lah, terus iya. bis lho Lah, coba. iki jane kernet apa dagelan? Ora enek kok bis. Wis nembang gar apa ki sindian ki Sing timbang timbang ndak sindian. karo-karuan. Anyel aku Lah ya ngene. aku yo melalah. Omong ki sing tata, sing jlintrik, sing masuk akal. Lah, Sing iya. diomongke ki sekitar wayang. Ngomongne Bagong terus bir Bagong barang iki. Nek ngomong liyane mesti ngerti. Yo Yo, ngerti. ngerti. Jenengan ngerti warna. Warna. Warna ngerti. Ngerti. Nek pelangi kan mejiku ibiniu, Ya. merah, kuning, jingga, biru, nila. Kula takon. Heeh. Sebutkan 4 warna dalam 1 detik. Abang ireng wes entek. Lah kowe apa ya iso? ijo kudu kuwi. Entek sadetik. 4 warna dalam jerere liyane wayang. Sampean paham. Ngerti warna toh? Ngerti. Sebutkan 4 warna dalam 1 detik. Abang putih gini. Entek sadetik. Ra iso. Apa jajal apa? Lah nek kowe iso. Iso lho. Sebutkan 4 Empat warna warna dalam jangka waktu 1 detik. Ji. Loh, lah kok iso jiki? Ji ku warnane ireng, kuning, abang, ijo, papat. Kuwi Pak polisi, pekat, Pak Jeng. polisi. Kuwi Lho, pekat. Kuwi Nggih, Pak. penyakit masyarakat. Nggih, Pak, pekat. Wah, aku mau tombok 100 entuk, Pak. Didemong loro ya. Hah? Didemong loro Aku ya. lek duwite moh Napa? rokok ayo. Oh, rokok ya. Kowe ora entuk jenenge. Pak polisi, Pak Minto jalan polisi. Ora. Kowe pekat ra entuk penyakit masyarakat. Nembang. Nggih, Pak. Milio sindian sing Sinten dicoba. iki? Milion dulu gitu. Ayo. Aku yo Ki jenenge Lilis Karnali. Ah. Asma Kinarya Kinarya Joko. Joko. Lilis Lilis Karnali. asmane Karnali. Dadi metune Lilis ku Karnali. Oh, mergo senengane dolanan. Karnali. Oh iya. Nah aku yo iki arep kowe iki. lah yo tak Aku pasin pilih to. to. Kowe tak pilihno ya. Ki lho Be, tak pilihno MBG we. Ayo Pit, ngerti Kowe kok Pit. ngerti ora MBG? Apa? Mangan bareng Mbak Gudi yo iki. Lek kira MBG. Lah apa? Sinden titele SH. Apa ki? Son horeg. Ngece. Ki tak pilihne Be. Wis diterima-terimake Pit. Malah kowe bahagia di bojo ngene iki to Be. Bahagia apa? Seneng omah kaya ngene wakeh malah mbak ingenean. Wis sing ayu-ayu iki lho akeh malah mbak. Lho wong jenenge wong bebojoan ki jodoh pati rejeki wis ginaris Be ora kena dipenggak. Pelok Pak, pelok Pak. Ora musik kok. Lho, iki gendut to. Mas Didi prei to. Wah, saiki melok kene. Golek sing tanggapane laris wah, Kowe iki kok senenganmu lho iki. gendut. Niki mantan pengendange Wahyu Budaya, Pak. Iya, Kowe kok yo kenal to Be? Ya kenal aku, koncone Pakku wis. Pelek apa musik? Anu musik napa gamelan, Pak? Wis manut karo sampean sing penting gayeng rame rampak. Ayo kowe bojomu rasa Amerika bojomu. Ayo Mas, amayor Mas. Sing mesra yo sayangku cintaku, gendutku, mindutku. Sayangku sing ayu dhewe purun ngapa bakal tak usahake. Aduh Mas, penak Mas. Oh, penak banget loh. Ayo. Jali sapa ora tangga sebelah kuwi iso Ayo, apa Sarah. ora? Lah kowe ngopo kok ngono ki? Nyapa kok ndasmu mbok cekeli? Ayo sembodo lho dadi wong lanang sembodo. Sembodo kare delok pawakane to, Pak. Lah iki sembodo iki Kowe dadi dagelan iso tanggung jawab apa ora? Tanggung jawab. Ayo kudu tanggung jawab.
Ayo. Terus kowe mah karo aku. Gelem, Dik. Mah ya wis, aku mulai. Ya ampun, ora. Saya tok Rumah saku. gegermu sing ndi to? Rupane pentol. Lah ki nyapa kok pentol kowe lho. Peh aku elek kowe ra seneng. Kowe eling to. Wong nek rabi sing dienggo iku rasing-rasing iki. Ngendi? Jalure kok mesti lek rono. Ayo. Batangku. Batangmu dhewe. Tak baca yo. Sayangku Kosok. sing ayu dhewe. Aku gila. Sayang. Wes. Sayang tak tak tangga parani. sebelah lo ndak iso mesra ya. Sik Mas. Ya. Dapuramu kok cok bakal ngene iki. Gila arek aku. Ora, aku masih Gila. Nyawang reku gila, Nduk. Kowe gila tenan karo aku. Ora kamu Kamplek-plek lah. Hah? Ninjer. Tonggo kok padu ayo. Kamu percayalah sama aku. Kamu itu adalah satu-satunya wanita yang paling aku. Hop. Udan. Udah dirayu. Ngendi-ngendi yo. Rayu. Sayangku. Iya sayang. Sing ayu Ngono kuwi, ngono kuwi. dhewe. Nah, ngono lho. Purnomo bakal tak upaya. Bojoku. Bojoku apa didemek? Iya toh. Bojone kancane. Ayo coba dipraktekke, aja ngantek kalah. Bojone kancane ngirayan kok. Sayangku sing ayu dhewe. Kowe iso dioyok-oyok. Ngerayu sing wedok iki wong wedok iki aja mbok KDRT, Mas. Tangane Wong tuwus. wong wedok iku penuh dengan kasih sayang. Wong wedok iki Mesra. mesra ngono Ngono lho kuwi dengan lho, kata-kata. harmonis. Sayang, Dalam cintaku. andai nanti kita setelah nikah, kita jalan-jalan, nanti sayang tak belikan mobil mau enggak? Mau mobil yang paling terbaru termahal ya. Sayang nanti tak belikan mobil, aku duduk di depan, sayang duduk di belakang, nanti sambil goreng tahu bulat ya. Gak aku kok tahu bulat ki berarti mobil elek. Pick up kok kene aku ora sudik, Mas. Apa? Mobil. Mobil apa? Apa ku sembarang Alphard apa ngono lho. Alphard kuwi pajeke sak taun larang nek ra iso kuat dar pajek mobile kadol. Ndak apa? Kowe engko tak tukokno, tak tumpakno kendaraan sing wong begitu ngerti langsung ngetutne kabeh. Sopo ya apa ya? Pendosa. Dadi la ilaha illallah. Gotong kowe kuwi kok ya. Yo karo Mas aku kok. digendong kaya ngene iki. Sayangku, Sayangku sing ayu dhewe. Iya sayang. Ora apa. Bakal tak usah. Nyapa? Ingah-ingi modemu. Ayo digendong kaya Ayo aku. kudu iso ngungkuli dhewe rumah tangga kok ora harmonis ki rumah tangga apa? sayangku sing ayu dhewe. Piye? Ayo, kuat apa ora? Aku golek cekelan aku. Tadi mbok awak. Cekelanmu lho. Itu melongo to tak golek. Oke. Tadi mbok awak oke aku. Rumah saku. Rumah sane aku ki apa, Dok? Gak aku malah. Ya lek iki ngene nek gocekane lha aku yo ndek enek. Ya Mas. Lintang Kaya asmara, ngapa? lintang Tembange asmara. diaturke Lintang lintang asmara, Pak. asmara. Heeh. Yuk, kaya ngapa? Mas Andi lintang asmara dados. Kali Mas Lentem lho, Kang. Iki. Ah, karo Mas Antem. Slendro Pak, slendro. Mas Lendro. Wis sembarang wis apa-apa gaduh. Perlu ganti-ganti to Mas kamu itu. Tapi padha wae kok. Sampe Mas. Wong ayu tresna mukinarya tombo susah jero ning batinku Terus mumet kancane. Ayo. Rasa hatimu tresnaku
duweni marang sang Yasu Laksmi Rasa kangen kang limputi lintar disaksi upane datang bareng jani jadi sapu mati Tepe rampung Gadung Indonesia iso bersama Kilurah Minto dan Awang ayu wong ayu tresna mungkin arep apa susah jroning baktenku Aku santep no rasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu Gadung Indonesia Luar biasa. Wah nan kok Wow, Pak DPR kasil enggak, Pak? Tak sih, monggo. Sinten Aspatek, Pak Sutik kalih Pak Pak Nurkolis. Sutik. Pak Sutik kalih Pak Nurkolis. mohon izin Monggo Pak paring berkah kagem kanca-kanca Sekar Gadung Indonesia. Monggo, Pak. Nggih, monggo Bapak Sutikno, Bapak Nurkolis minggah dateng sasana. Pak Sutikno, Pak Nurkolis, monggo. mohon izin boten ngira-ngira
Sugeng dalu pepundhene awake dhewe wis Ala res. kepareng minggah ning sasana parisuka. wah menika mertandakaken Mas TB Aki Mbah tunggal Mbah. dari bapak-bapak Iya, menika sing tidak. kersa lenggah Muga wonten nggih. mriki nggih Mas Matur nggih. sembah nuwun. Monggo Nggih. Bapak Pak Nurkolis monggo Pak Nggih, Sing. wonten jawuh monggo sawetawis kagem Bapak Dewan saking fraksi PDIP. Wah, bet. Nun sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Kades, Pak Kajis Pono ingkang kula hormati lan ugi sedaya perangkat dumateng Bapak kula Pak Minto Sudarsono Nggih. ingkang asta pakeliran wonten dalu menika lan sedaya brayatipun khususipun Mas Gembos. Bapak Ibu para pamirsa ingkang kawula hormati niki wau dipun penggak kalih Pak Nurkolis kapurih nenggani Mas Dalang ngantos sedalu natas. Nggih. Mugi-mugi warga masyarakat desa Ponggok kanthi bersih desa sak bibaripun mangke ana karahayon kalis nir ing sambikala. Amin. Ngaten Bapak Ibu. Awit wekdal sampun dalu. Wih nggih kasupen Pak Dalang. Nggih. Bilih kalau wau wonten salam saking panjenenganipun Bapak Guntur. Nggih. Bilih mboten saged tindak dhateng pakeliran amargi wonten kegiatan ingkang mendadak. Nggih, kepara benjing tanggal 12 Juni hari Pancasila Sekar Gadung dipun timbali wonten Kaweron Wlingi, Bapak. Nggih. Alhamdulillah mugi-mugi Pak Dalang tansah sehat walafiat sehingga saged ngrawuhi napa ingkang dados ingkang dipun kersakaken kalian panitia ingkang saking Kaweron. peringatan 1 Juni merupakan hari lahir Pancasila. Bapak Ibu ingkang kula hormati semanten ingkang saged kula aturaken matur mbah nuwun. Nggih. Niki dapokane nembang panjenengan sing nembang Mbah Nurkolis sing beksa. Nah, Ben milih sinden Sutikno sing nembang sing beksa Mbah Nurkolis. Nggih. Nah, kuwi. cocok iki. Mbak Bos. Sing nembang tak Tikno, sing besa Pak Nurkolis, sing nyawer wong loro. Nah, cocok iki. Tembangipun apa, Bapak? Rondo Ayu mau. Rondo Ayu. Sinten Pak sing rencangi Pak Yo. iki, Pak? Nah, Dia, Monggo. dia. Sing ageng niku. Sinten Pak? Pipit niki. yo cah loro. Kaya ngapa? Ben gathuk kabeh. Pak Nurkolis senengane sing lemu mayare. Ayo Pak nggih. Ayo. Rondo Ayu saben dina lewat ngarepanku tetek lencer kuning aduh kulitan ning ngemukir saya tambah manise yen to mesem karo geget lambe yen ngendika
rasane kaya sesasi suwene najan rondo ning ayu suwe-suwe kepikat atiku sasatrinten kalu aduh lam-lamen rondo sing Popo Sutek Dewan PDIP Sugeng Dalu hey. tambah manise yen to mesem karo geger lambe yen ngendikan sopan aduh sapa sing ora kasmaran yen menganggo sarwa pantun lopo yen kula kepenjot rawaro sedina wae rasane kaya sesasi suwene najan rondo ning ayu suwe-suwe kepikat atiku rondo sing lemu. Wah, luar biasa. Woi, kita sing duwe selepitan mau Pak Pak Nurkolis. Matur sembah nuwun. Sembah nuwun Pak Sutik, Pak Nurkolis. Wah, cair gembos. Nggih. Nggih, Pak. Sembah nuwun. Nggih, Mbah Nurkolis. Nggih, Bapak. Pak Tik Dewan sembah nuwun partisipasipun. Tanggal 12 Juni catet, Bing. Ya, cacat hari Pancasila. Mas Andi, Nggih. iki ana pundutan sing saka kadang-kadang fan Sekar Gadung Nggih. tanpa kecuali ngersakne tembang garapaning dhewe Kopi Wengi. Lagu terbaru. Wit saka Jawa Tengah iki keh sing do nyuwun uga sing ana warga Blitar. Wow. Yo, bocah telu diaturi jumeneng sapa? Kene Kopi Wengi Mita karo sapa meneh kancane? Ya, Nduk. Mbak Diah. Entuk-entukane ulan poso. Ya. Karo Kopi Mbak Wengi. Kiki kaya ngapa? Langsung bawane pucung. Kaya ngapa? Wanci dalu. Coba kaya ngapa? Ya, Mbak Mita. Wanci dalu ayo padha melu aku Iki Pak Jari Danton Pakisrejo ya nyuwun Kopi Wengi
Mas Juwadi Timbul ya nyuwun kopi wengi. Mas Yitno Kayen ya nyuwun kopi wengi. Ya. Lenggah jejak kongan. Mas Agus Bangkilan Tuban. Ya. Wilujeng dalu. Sambi utut ngombe kopi wis mo alit angkringan kok bisa nyoto. Yuk, kaya ngapa? Langsung dados. Ngangen-angen ing sajroning wengi daya-daya nganggo bareng ngopi katon luwes belayane saya wengi katon saya rame wis mo alit pinggir margi angkringan kopi tapi salali kopi wangi wanci dalu datan pisau dan tremke hatiku lina-litan bisa kelit saben bengi tansah godho ati kang lelati milangoni Hangu jiwat siwat dari kadeng alit iku saumpama tansah kumat langsung dingdandutke Jaipong Mas. kopi wengi Yo. tansah gawelan yo
Gedhuk Mas. Mbak Kunjung. Mbak Luki. Mbak Lilis. Sore-sore pada bulan, ayo kanca padha dolan. Rene-rene bebarengan, rame-rame kegocekan. Kae-kae rangkulane, yen disawang kono wewe. Kaya-kaya ngelingake ojo kabeh ojo turu sore-sore. Gedhuk Asale saka telan motong ngantuk iku tambane apa? Ala-ala gedhuk dik. Asale saka telan Yen ra petuk atine rada gelo. Aja ngono mas, aja ngono. Kadung janji mas, aku mau gelo. Sore-sore pada bulan, ayo kanca pada dolanan. Rene-rene bebarengan, rame-rame kegocekan. Gai rambulane, yen disawang kono wewe. Kaya-kaya ngelingake ojo kabeh ojo turu sore-sore. Asale tambane apa? Luar biasa. Iki dengan power utawa tenaga kuda. leres dengan arasmen yang baru nggih Pak nggih. Ya. Jadi lagu-lagu tembang-tembang lawas di arasmen baru Mas Andi. Dadi lan gayenge. Betul menjadi tembang sing berkualitas dan berbobot. Nah, sekar gadung kok ditur Oke, ya. pamundhut gending Napa Mas. menika? Nah, Napa, menika saking rombongan manggis puncu ingkang lenggah wonten ing ringin bagus ngersake tembang sesideman ugi wonten ingkang ngersake lali janjine. Nah, katur Bapak Samidi ingkang lenggah wonten ing kawedusan Ploso Katen Kediri, Bapak Sumeh ingkang wonten Tanggung Gunung. Nah, coba kaya ngapa? Alus dhisik Mas Andi nggih. Nggih. Nah, sinten luwe Wan? becik paten ana timbang pepisahan lan tiyang kang sulastya menika tembang katur rombongan saking manggis utaminipun saking dusun Ringin Bagus Manggis Puncu Kediri.
Bapak Sutomo. Liwat kincange alismu kuasaan glendang was lingsir yos laku aku isih mampu ngladeni salahmu Iya. mongko kowe bocah gunung senadyan bocah gunung wis sugan nyrimpung jiwa raga kumbak kurung Ugi katur kehormatan mangko dumateng panjenenganipun ngarep tinjo sing boten ati keri. Bapak Panut Riyanto Dewan Golongan Karya saking Boyolali Jawi Tengah. urip ana kutha gedhe kowe tak tukake Yo. Sesideman menika ingkang ngripta saking Karangjati Nggih. Purworejo Bapak Haji Sukron Suwanda. Mas Andi dalam sak tembang lali janjine karo anak lanang turi tatit gen nglungguhi kelungguhane bapake. Kaya ngapa?